kon nembang Kutut Manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukulke sik, aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta Kutut Manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh, kelingan aku. Biyen tahun Mbak Deneng Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara, Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut Manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning Kutut Manggung iki penake engko gara-gara. Engko gara-gara siap Kutut Manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope aku nek karo kowe Surawani saiki wis apian to wah kowe biyen aku karo kowe apian lho mengko iki ra niteni karo aku nyo tampani sik tampani alhamdulillah matur nuwun nggih Pak kok iki maksudnya piye wong Jawa ki mung disingkat kok apa wae nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan apa wi ayu tenan wah Yunan dasare mbutewa apa rambute dawa wah tur dasare ya liteneng apa kuwi meneh kulite kuning Kah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah. Oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan.